Bagong kowe aja mepalangi karepanku. Putuhe bakune ayo wis saiki tak gawa ning Ngastina. Kowe tak pateni wandamu tak gul tumbal kondure Drupadi Mbakyuku. Mboten isa kudu gelem mboten isa. Wah nek kowe ora gelem kowe tak rudo paripeksa tak pulasara. Gong mlayu kok mlayu iki. Kowe saiki gelem balik ke ratu Gustiku apa ora? Lho iki sapa? Kowe iki sapa kok kowe njaluk kowe muni kaya ngono? Alah ora sah sok ngapus. Iki kowe. Ampun tenan nek pusakane kae mau. Sekali kepruk modar. Asalele tak duduk tambah pedet. Tambah pedet. Pedet pulang. Pedet. Jagat pangestu karo wayah Bathara Jagat Paman Mati Arya Sangguni kula wonten pangandika ingkang dawuh Nggih Prabu kaget penggalih kula sinten kula kinten sinten ingkang sowan prapta wonten Prajanegari Ngastina jebul tinemunipun kadang kula adhi kula ing Jodipati inggih tunggul pawenang pun Werkudara nyawa-nyawa jiman sesembahan kula nggih. Kula aturi andangu dumateng praptanipun Angger Mas Werkudara menika anak Prabu. Nggih, Paman Arya iki. Kula aturi gegel langkung sekeca Paman. Nggih, sampun boten kirang prayogi nggih. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara padha kanthi prayoga sartane raja sak praptamu Dimas kadangipun Kakang Bratasena. Duryudana kakangku selamat tekaku. Kowe miji sowanku ning Rajanegara Ngastina. Ora ana alangan suwiji apa. Selamat tekaku aku ngaturke basaku katura tampanen ngersani Duryudana kakangku. Ya kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Jadi atur basa, atur bekti kelawan pun Kakang ora pangestu Kakang Tampanono Yayi. Tak gegem dadake jimat. Ora liwat parigan nanggon nirisi adi lungguh. Ning Rajanegara Ngastina. Ya Duryudana kakangku, kaya wis ora kurang kepenak. Sowanku ning Rajanegara Ngastina iki. Duryudana kakangku. Angger Werkudara ngaturaken kasugengan rawuhipun. Angger Werkudara ngaturaken pambagya raharja nggih Raden Werkudara. Sanggone bapakku. Selamat tekaku ora ana langan swiji apa-apa. Pambagya raharja wis tak tampa ora liwat. Aku ngaturke basaku katura. Iya. Sampun kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasekecap ingkang langkung prayogi lenggah sing ngandika Raden Werkudara. Yo sanggone bapakku kaya wis ora kurang kepenak. Wah, Werkudara wong gedhe, wong dawa. Wah, gedhe dhuwur, wong gedhe, wong dhuwur, wong jlonen. Anakku Cak Bagus Werkudara, Bratasena padha kanthi slamet tekamu ya nggih Werkudara. Durna bapakku rono lan swiji apa sowanku. Aku ngaturke basaku katura Tampanono. Werkudara tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Werkudara. Yo, tak gegem dadekake jimat. Wis suwe kowe ra rene. Rene ning ndi? Wis suwe kowe ra prapta ana ing praja. Utawa ora sowan ana ing Pertapan Sukalima. Bapakmu kangen, bapakmu kangen. Aku kangen. Kowe arep njaluk ilmu karo aku, kowe arep njaluk ilmu apa tak paringi? Tak paringi Werkudara. Yo, ngaturke panuwun. Prayogana. Wis ora kurang kepenak. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara padha kanthi raharja sak praptamu. Yo, karena kakangku selamat tekaku ngaturke basaku katura. Ya Werkudara tak tampa pangestuku Tampanono Dimas. Tak gegem dadekake jimat. Dimas Werkudara wigati apa sengkan-sengkata tanpa pupuyan sowan tanpa ditimbali dening pun Kakang Duryudana kakangku sing gedhe pangapuramu. Yen to sowanku dina iki ora mbutuhke kelawan Duryudana kakangku, nanging sowanku ning Rajanegara Ngastina iki wektu dina iki aku mbutuhke kelawan pangantikane ya mbutuhke kelawan durna bapakku ing Sukalima.
Mula kang saka kuwi wektu dina iki aku ora arep matur apa-apa ngersane Duryudana kakangku. Aku mung kepengin omongan kelawan Durna bapakku. Apa ya ngono Dimas? Ya pancen dasar para nyata ngono. Ya yen pancen kaya mangkono Pupun Badurna, kula nuwun sewu. Kula wonten timbaling kadhawu nggih. Kula aturi majeng Dimas Werkudara metaken kelawan sekandika Pupun Badurna. Apa iki? Sendika ngestaken Jawa Anak Prabu. Oh lole kentas karo gembal manyar-manyar juk ning jukul wana alas-alas tadi wana. Werkudara, apa Durna bapakku? Ngendikane Anak Prabu Duryudana kowe mbutuhke kelawan aku. Ya pancen kaya mangkono. Oh. Ana wigati apa Werkudara matura kelawan pun bawa. Cekak aos wae. Wektu dina iki negara Ngamarta lagi ora apik kahanane. Geger sakjroning negara Ngamarta mergo garwane barep kakangku ya Drupadi Mbak Yuku murca woncat saka praja negara Ngamarta wekasan dadi geger lan dadi pagebluk ana praja negara Ngamarta. Mula gandeng Durna bapak kuwi pandhita sing lantip, pandhita sing sekti, lantip panggraita wasis pas kita ngesti. Aku njaluk tulung sawangen. Golek ana ngendi durunge Drupadi Mbayuku Durna bapakku. Kagyatri sangga piranguri nanggul kinembet-kembet. Dosang retnaning bawana. Oh lole gandang blekuduk manyar-manyar. Ya Werkudara kaget aku kaget bareng nampa aturmu Werkudara lamun Mbak Yumu Drupadi lunga yen to aku mbok keparengake aku telung kedheping paningal wae. Aku tak nglakoni tapa Mbak Yumu Drupadi ning endi? Nggone lunga lan syarate apa supaya bisa ketemu? Mangkono. Iya. Wis, ngono wae aku tak meningke cipta. Aku tak topo tulung kedheping meninggal wae Werkudara. Lole Werkudara ngene ya, Werkudara ngene. Piye Durna bapakku? Iki aku mau wis nemu Mbak Yumu Drupadi wis ketemu. Ana ngendi mapane Mbak Yumu Drupadi? Mbah, aku dhewe ra weruh. Lah. Jarine wis ketemu ana ngendi durunge Mbak Yuku Drupadi. Ngene lho Werkudara, tak sawang nganggo peninggal batin. Mbak Yumu Drupadi kaya dene ditutupi pedhot peteng. Dadi bapakmu ora iso ngerti apa-apa. Ana ngendi Mbak Yumu Drupadi, lagi karo sapa, lagi ngapa. Pun bapak ora iso ngerteni. Nanging wis kena papane Mbak Yuku Drupadi ana ngendi wis kena ketemu. Wis ketemu Werkudara, wis ketemu. Banjur syarate opo kanggo nemokke satane supayane Mbak Yuku Drupadi bali ning praja negara Ngamarta. Iki mau ngene. Miturut wangsiting para dewa sing tak tampa, iki mau ngene. Dewa ngendikake karo aku. Ya karo pun bapa, karo bapakmu. Lamun Mbak Yumu Drupadi iso bali ning praja Ngamarta, paton ditumbali dening sawijining menungsa. Wah, Mbak Yuku kudu ditumbali sawijining menungsa ben iso bali ning praja negara Ngamarta. Pancen nyata, pancen ngono. Pancen bener ngono Werkudara. Banjur sapa wong sing kudu tak pateni? Apa wong kuwi mau ratu, apa wong kuwi mau satriya, apa wong kuwi mau pendhita? Kaki paringa dawuh kelawan aku. Dudu kok ratu, dudu kok satriya, dudu kok pendhita. Nanging wong iki mau ora ana pengaruhe apa-apa tumrap praja negara Ngamarta. Ateges wong iki mau mung bakal nyrimpeti lawan lakune para Pandhawa nggone laku dharma ning bumi Naswajawa ya ing alam donya iki. Wah, sapa Durna bapakku? Werkudara nek aku omong apa kowe ora kaget? Ora. Nek aku omong sing saknyatane umpama kowe takon mateni wong iki mau, apa kowe bakal selak? Ora. Aku ora bakal selak. Mergo watake Werkudara dudu kaya ngono, watake Werkudara mono watak satriya. Ora bakal selak yen to wis duweni ujar utawa duweni janji. Bagus. Kuwi wis dadi aturmu lho Werkudara, wis dadi aturmu. Ya. Para paringa dawuh sapa sing kudu tak pateni? Ora liya ya mung Panakawan. Panakawan. Heeh. Panakawan abdi kinasih para Pandhawa, anak ragile Semar Badranaya.
sing jeneng Bagong Werkudara. Durna bapakku. Piye Werkudara piye? Apa kudu Bagong sing dadi tumbal? Aku mau ora wis omong ta, aku mau ora wis omong. Aku mau ora wis omong, nek kowe tak kandhani apa kowe ora kaget? Kowe muni ora? Nek kowe takon mateni wong iki apa kowe bakal selak? Kowe muni ora bakal selak. Ayo saiki Bagong kudu dipateni. Iso ora iso Bagong kudu dipateni. Nanging Bagong iki gedhe labane tumrap Werkudara. Aku rasaku, aku wegah. Aku ora iso nek kon mateni Bagong. Werkudara ya wis sakarepmu, ya wis sakarepmu. Aku mung menehi pilihan karo kowe. Siji, Mbak Yumu Drupadi ora bali ning negara Ngamarta. Negara Ngamarta geger mergo koncatan Mbak Yumu Drupadi wekasan barep kakangmu ya Puntadewa. Bingung pikire, rusak wekasan Pajanegara Ngamarta. Ping pindhone trima kelangan Bagong ning nylametke nyawane wong akeh. Pilih ndi? Pilih ndi? Wah, ora mung wawe-wawe kowe, ayo. Iki seladintene rimbuane gek pikiran Werkudara. Jagat Dewa Bathara. Pripun anak Prabu pripun? Boten kanthi kanyono-nyono jebul kula wau sing atiku namung samudana. Jelas. Durna iki kapan to le ora ngapusi? Durna kapan le ora mblithukke wong? Tak takon Durna kapan le ora ngicuk-icuki wong? Durna kapan le gawe ora wong le ora gawe wong sengsara? Ya sabar wae kok ora senengane kok ya ora. Alon-alon wae ora. Mau jane njaluk banter ya wis banter wae ora apa-apa banter. Nek banter gelis metu ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing diarep-arep ki rak ya kuwi to Kang. Akeh. Banter gelis metu. Suwe angel. Mboten napa-napa pun dibanterke mawon. Banterke mawon Dipati. Nggih. Jagat Dewa Bathara. Paman Harya wonten dawuh. Gandeng sedaya sampun cetha ing sak pangge badhe damel ringkihipun para Pandhawa menika gampil saking Mejahi. Para Panakawan. Nanging sing atika saged menggalih kados mekaten. Pun kula nyuwun pamit madal masilan. Kula badhe mibaraken dumateng sangjaning para kawula ingkang sami seba. Seto Kang sing didhawuhi kudune aku. Ya sampun. Paman Harya Gandeng sampun purna jejiban. Wekdal sapunika kula badhe rupian kalian para sata Kurawa. Inggih ngestaken dawuh bubaro kang padha sibu ingsun kudur kedaton. Nok-nok ngestaken dawuh nggih kepareng nyuwun pamit madal masilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Pati Arya Sengkuni kaya wis ora ana dawuh maneh. Paman purna ngadining pananggilan arus sang nata kundur kedaton saking Jampar Kencana kuwi nampi gambaran Gandeng kandharaken sang jaring para Mbak Jadi. Panggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samyong ambil pacaring Prabon kawisnya saking Mandura tindanyo sang Sri Narana lamun kantron saking Mandrawa katingal ubayane ingkang raying Madukara pun Arjuna lungsung pawarta Kakang Mas Jodipati kados pundi kabul kawusananipun anggenipun nyuwun Pintasraya nyuwun pituduh iku pertikel pamrayogi dumateng Bapa Wirembandurna kasilipun kados pundi Kakang Mas. Wah, Jlamprong wonten paring adhawuh. Ora nyono rasane atiku. Jebul ingkang didhawuhke dening Durna bapakku ora kanthi kanyono-nyono. Drupadi Mbak Yuku ya Mbak Yumu garwane barep kakangku. Bisa bali lamun kudu ditumbali dening wujuding wong utawa titah. Lajeng sinten titah ingkang sakmangke badhe dipun damel tumbal kinarya surana kunduripun Kakang Mbok Ayuwara Drupadi Kakang Mas. Wah, dawuh Durna bapakku lumantar dewa sing ngendikane paring pewisik lawan Durna bapakku
Mbak Yumu Drupadi iso bali ning negara Ngamarta waton ditumbali nganggo kuwandane Panakawan. Lan Panakawan kuwi mau ora liya mung Bagong Arjuna. Mboten nginten babar pisan. Menawi kedah kados mekaten lalampanipun kula ingkang boten narimakaken. Wah, jlambrong wonten maning ngadhawuh. Aku tak takon karo kowe. Panakawan Bagong kuwi lelabuhane apa tumrap Raja Negara Ngamarta? Pendak-pendak Bagong teko, pendak-pendak Bagong metu. Mesti mung gawe pun repote kadang-kadang Pandhawa. Kowe dhewe mesti ya wis ngrasake digawe repot karo Panakawan Bagong. Nanging nuwun sewu Kakang Mas. Sinasa Bagong menika alit lelabuhanipun tumrap ingkang rayi. Nanging kula menika tresna kaliyan pun Panakawan Bagong awit kula ngabekti kaliyan Kakang Semar Badranaya. Nek kowe ngabekti karo Depol kakangku ya rasah ngiman karo anake. Sing mbok bekteni bu cukup wong tuane bae ya kuwi Semar. Wah, ora sah dadak ngiman karo uripe anake. Lajeng sak mangke kados pundi? Wah, kowe bayi ora sah. Kokean wuwus, kowe butuhe mung manut karo aku, kowe manut. Budi tak sembadani kowe bangga bakal tak rampungi dhewe Arjuna. Ih, kula kantun nderek kersa paduka Kakang Mas Werkudara budal dina iki. Nuwun sewu Gusti Ayu, nuwun sewu. Sampun wonten tigang candra menika singandika Gusti Ayu Wara Drupadi mapan wonten praja negari ing Giri Kadasar. Teka dinten sak menika singandika Gusti Ayu Wara Drupadi dereng kersa paring dawuh. Kula caosi daharan boten didahar. Kula caosi unjukan boten diunjuk. Masa 3 sasi kok ora mangan ora ngombe kok betah. Ki piye, Dik? Aku dhewe ora weruh, Mbak Yu. Aku ki nganti judhek. Judhek piye? Dikon daharan saka kraton negara Giri Kadasar ora kersa. Lah terus ning rakya Gustimu Gusti Ayu Wara Drupadi rakya dahar. Dahar. Njur sing didahar apa? Aku kuwi nganti judhek mulane Mbak Yu. Judhek piye ta? HP ku nganti tekor. Guru kon ku pesen gobut. Karo Gusti Ayu Wara Drupadi pendak-pendak kongkonan, pendak-pendak kongkonan. Aku nganti judhek monggo HP ku merke ming Nokia. Welah. Neng kersa paring dawuh karo kowe. Kersa, Mbak. Coba nek kowe sing nakoki coba. Kon nakoni piye? Piye karepe ya intine kaya nakoni biasa lah. Apa kepiye caramu? Ya. Gusti Ayu Wara Drupadi kula aturi paring dawuh Gusti Ayu. Sampun ngantos kendelan kewala kados ngaten nek jenengan susah niku kula mban niku kula melu susah. Nek jenengan seneng kula ora melu nglakoni kula nyawang pun wah prasasat kadidene kejugukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Monggo kula aturi paring dawuh kersane pripun wong panjenengan menika pun 3 sasi enten ngriki kok sepisan kemawon kalih sinten kemawon liyane kula kok blas ora kersa ngendikan. Mbok yo ngendika to Gusti Ayu, mbok ngendika. Jenengan niku bakal dadi ratu Gusti kula. Jenengan niku ora suwe melih bakal dipundhut garwa dening ratu Gusti kula. Inggih menika pun sinuwun Prabu Kala Sereng. Mbok paring dawuh Gusti Ayu mengke jenengan nyuwun mahar napa? Mes kawin napa sing disuwun? Seperangkat alat sekolah. Iki aja sok ngawur ta ora. Monggo kula aturi paring dawuh Gusti Ayu. Gusti Ayu nuwun sewu. Kula aturi paring dawuh ta. Sampun ngantos kados ngaten niku. Kula niki susah. Nek ndi bendara susah kula niki ya melu susah.
Mangga kula niki nembe duwe anak. Kula niki par lairan anak kula umur sepasar. Niki wae anak kula tinggal karepe ajeng mi. Ning kula mongi gentenan bapak mi. Terus kula mriki cancane mengke ngapusi anak kula. Bat-bate kula niku bekti kalian panjenengan Gusti Ayu kula aturi paring dawuh. Lho kok tingkem netrane. Napa pun sengit kalih kula. 3 sasi kula leladi kalih jenengan. Jenengan teng mriki ora adus. 3 sasi radus kita nganti panune jedul. Sabita kula aturi paring dawuh. Kok malah tingkem netrane nuwun sewu. Janjane sing dipikir napa? Sing dipikir napa Gusti? Ampun kados ngaten kula susah nek menjenengan susah Gusti Ayu. Drupadi Latala wong tetian kala Rudra Maspati Raja Dewaku Drupadi wis ana 3 candra iki kowe tak gawa kowe tak singetake kowe tak cidra saka Prabu Puntadewa wis ana 3 sasi kowe mapan ning negara Giri kadasar Cahayu nanging kenging ngopo kena ngopo pendak-pendak saben dina tak takoni gelem apa ora kowe takon ngladeni berantaku marga aku tresna nglawan sira diajeng nadyan to aku iki ratu ora lumrah wujud ratu aku iki Nalendra Yaksa nanging tresnaku lair tekaning batin nggonku tresna kelawan kowe Wara Drupadi pengangen-angenku kekarepanku yen pancen dadi siji Ciadi ya diajeng bisa ngrumat sartane gemateni kelawan pun kakang diajeng Drupadi kena ngopo pendak-pendak dina tak takoni ora gelem paring wangsulan ayo saiki aku tekan kene mban wonten dawuh sinuwun kowe wis suwe mapan ing Taman Keputren pun dangu pun kejam 8 esuk wau apa ya Gustimu Drupadi paring dawuh kelawan sira babar sari anu babar pisan mboten bali nguyuh soal niki Wela ora celemongan kowe mban mboten. Awit kala wau kula dangu mboten kersa paring dawuh, janjane pripun napa sing diraoske. Wela dalah, lampun kula tari pripun goreng kendhok napa pripun. Malah melengos terus tingkem netrane. Kula nggih bingung niki sinuwun. Wela dalah Drupadi aja kaya ngono ya Cahayu, aja kaya ngono. Ngerti kowe iki tak cidra saka Prabu Puntadewa ora arep tak piloro nanging aku arep gemateni karo kowe. Kowe dadi pepujaning ati kang kinarya kembanging wangi. Nek wis dadi siji sabar-sabarno kowe momong aku muga selawasing urip dadi siji Drupadi. Nanging kena ngopo tekan wektu dina iki kowe ora gelem menehi wangsulan karo aku. Kira-kira kowe gelem rabi karo aku apa ora biyuh rekoso aku iki.
Anggrana wong wedok takoni meneng bae, kowe arep apa? Munine ming terserah. Padake kene iki wong lenang iso maca lambe atine wong wedok. Latala. Drupadi, Drupadi kowe muni ya Drupadi, Cahayu kowe muni ya kowe omong Drupadi. Wonten paring adawuh sina. Latala. Wah. Latiala piyo piyo samuru-murure lagi iki aku krungu suaramu Cahayu. Latala merinding aku, wuluku dong atek. Wulu napa iki lho nggih merinding. Iya mban nggih. Kersanipun kados pundi sinuwun? Kowe Latala kowe nyembah karo aku ora sak trepe. Ora sak trepe kowe nyembah karo aku nadyan to aku ki ratu. Nadyan to aku ki ratu ning wujudku ki yaksa, wujudku ki yaksa. Tata lair aku wis ala apa ya pantes diajeni Drupadi. Banjur aku kudu kepiye Prabu Kala Sereng? Nah ngono wae. Kepiye kowe gelem dadi karo aku sing nyanding kalungguhanku minangka prameswari ana ing negara Giri Kadasar iki apa ora? Kowe gelem dadi karo aku apa ora Drupadi? Prabu Karungkala, Prabu Kala Sereng. Apa aku iki Kala Sereng dudu kok Karungkala. Sing mbok eling-eling ming buta ireng gune dobleh kae ya to. Prabu Kala Sereng aku gelem mbok rabi. Nanging ana syarate, ana pepanggil rubane. Apa? Syarate apa? Syarate apa? Aku sago gayuhke apa wae ya mung kanggo sira diajeng garwaning pun Kakang. Watanaja njaluk tumuruning rembulan. Mereka nek rembulan medhun ning bumi kiamat. Abriakan liar modiar kabeh. Lho sindene do mlayu dhewe-dhewe. Nguyuh nganti kaya yak-yak omeng muni piah kok. Kepiye syarate apa Drupadi? Prabu Karungkala piye? Nek kowe arep kepengin mundhut garwa kelawan aku, luwih dhisik kowe sesuci diri nganti bisa suci lahir lan batinmu. Sanane ya kowe kudu kungkum, kowe kudu ngresiki awakmu, kowe kudu siram jamas. Ora mung kali siji ingkang bakal pok kanggo siram jamas nanging 7 werna kali sak ngalam donya iki kudu mbok seranane kanggo kowe siram jamas. Ing mangkono yen to wis resik lahir lan batinmu lagi aku nampa katresnan saka kowe Prabu Kala Sereng. Weh lada. Wah. Wah. Suda Pandhata Kati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan marayang misikan magulingan lima. Ya tak turuti nek pancen kuwi kang dadi penjalukmu Cahayu ya.
Nanging ditenono yen to mengko aku wis kelakon nglakoni apa kang dadi penjalukku nanging kowe ora nampa katresnanku. Wah, aja takon dosa aku ora sida tresna karo kowe tak pulasara eneng kene kehidupan. Wah. Nuwun sewu nika wau ming samudana napa estu. Mban aku ki ora tau goro. Wong nek kepengin tresna karo aku ya kudu luwih dhisik iso nuruti kekarepanku, Mban. Wah, Dian. Wong wedok ki jan jenengane ngono kuwi. Nek ora dilegake atine sik, mangsa borong ora iso seneng atine. Marai emosi. Tak dung. Aselole. Tambah pedhot, wedi pulang. Kadung padot. Ora ngono to, Mbak. Ora. Ming guyon. Ning jan wong wedok ki nek ora dikepenake sik sok kadang sok angel, Pak. Nek wis dilonyokke, wah, mbok kan ngapa wae. Manut wong wedok. Lah iya. Kandhane kok. Mari emosi. Kowe malah muring-muring. Mboten Gusti Ayu, mboten. Kersanipun kados pundi? Ayo derekno aku. Manjing taman keputren. Monggo kula dherekaken Gusti Ayu Waradrupati. Bujleng iblis lanat padha jig-jigan pate jala sengara. Aja kaget kowe tak timbali. Ing parepatan negara Inggiri kadasar wektu dina iki ana dawuh kelawan sira pate. Kula mung sendika ndherek tau paduka sangsi nuwun Prabu kala sereng. Badhe wonten paring dawuh menapa sartanipun wonten pedamelan menapa kewajiban menapa ing sak mangke kula mboten badhe selah sinuwun. La taala wektu dina iki Drupadi ya calon bojoku wis gelem menehi wangsulan kelawan aku nggih. Kabul kawusananipun kados pundi menapa kersa dipun dawuh dening paduka sangsi nuwun Prabu kala sereng menapa mboten. Kowe iki piye to? Lenangan kaya aku nganti ditolak wong wedok ya ora mungkin to. Ngaten. Iya, wala, kula kinten. Kula sing bagus kaya ngeten kuwi kok. Angele arep golek wong wedok. Kowe ngelek-elek aku mboten. Kowe angel entuk wong wedok ki mergo tekmu ming cilik. Napa? Ketutupan weteng niki lho. Lah ya nggih. Pedhot. Wadya bola nggiri kadasar rumangsaku pedhot betul. Wis ora usah suwe-suwe ayo derekno aku bakal siram jamas. Ana ing 7 kali. Ana ing alam donya monggo kula dherekaken sira ora usah suwe-suwe budal monggo. Ler kencang alis risang mawe gandrung dereng anget paripurna nalika semanten pun purna sanjaya para punakawan ganya kegojekan madyaning Alasara Ramba nalika semanten dadak praptanipun Sang Raden Werkudara kaliyan Sang Raden Arjuna kayu kaget sanjaya para punakawan.
ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Werkudara. Nggih Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Werkudara kalih Ndara Arjuna. Bekti kula kunjuk Ndara Werkudara Ndara Arjuna. Para kawan Petruk Garing lan Bagong tak tampa. Iya para kawan tak tampa kowe kabeh bektimu. Wonten apa Ndara kok sumengka tindakipun sajak rengut penggalipun wonten apa? Pasuryanipun sajak ngemu pasemon ingkang boten sae wonten apa Ndara Werkudara? Nggih Gus enten apa kok? Enten apa Ndara? Wah, Garing wonten dawuh. Petruk wonten dawuh. Yo aja kaget praptaku ning kene ora rembutuhke karo kowe. Lho, mbetake ali sinten? Aku mbutuhke kelawan adimu Bagong. Lho. Bagong jenengan betake? Iya. Lho, ajenge napa? Ya Bagong arep tak pateni tak nggo tumbal. Kinarya syarat sarana. Kondure Mbak Yuku Drupadya ning Praja Negara Ngamarta. Sek tak luruske iki. Menggarian niku sing sanjang sinten sing ngendika ngoten niku sinten? Wah, sing dawuh kaya ngono ora liya guruku. Ya bapakku ing Sukalima ya Durna bapakku. Ora tenan to. Akal-akalane Begawan Durna niku mesti meng kaya ngoten niku. Durna niku tukang nyebar wisa. Durna niku tukang ngapusi, Durna niku tukang icok-icok. Ya sampean niku pun bola-bali aja dilorapke kok. Sampean tesih percaya mawon niku sampean gadah penggalih napa mboten Ndara Werkudara? Bagong kowe aja mepalangi karepanku. Butuhe bakune ayo wis saiki tak gawa ning Ngastina. Kowe tak pateni wandamu tak go tumbal kondure Drupadi Mbak Yuku. Mboten isa, kudu gelem mboten isa. Wah, nek kowe ora gelem kowe tak ruduh paripeksa tak pulasara. Gong mlayu kok. Wah, mlayu ki. Ketulak keteli uripku wajan. Ndara Werkudara ku nek wis niat A ora mungkin kok dilakoni Z. Kudu kelakon asik edian-edian. Ki aku nek ora ndelik ning tengah alas. Wong Ndara Werkudara ku nek nyolot tur. Ndak kaya wong uyah ya ndak ayo. Ndara Werkudara nyolot tur dhuwure raja cuma tekan ngendi-endi edian-edian. Wah aku nek ora ndelik ning kene mangsa bolong ora iso slamet uripku. Ah, berkencang karo dayang. Wah. Pukulan. Wah, berkencang karo dayang Pak Pong. Wana kawan Bagong, kita aja mlayu-mlayu mundak mengko kesel. Ora mlayu piye? Ora mlayu sandal Ndara Werkudara entek. Kula patene Ndara Werkudara dinggo tumbal. Jarene Begawan Durna ajeng kula nggih tumbal. Nggih srana kondore Gusti Ayu Drupadi. Ah ya pancen sing dikekake. Sing diomongke Begawan Durna kuwi mboya bener, nanging kabeh iki mono pancen wis dadi laku lan lakon kita. Kakang. Nggih pripun? Sadurunge kita ulun dawuhi mlaku. Rana iki ngendikan iki. Mbok kana aku dhewe ra weruh, Pak. Ngalor pun ngoten. Ha. Sadurunge kita ulun dawuhi mlaku ngalor kenceng aja ngasi menggak.
Luwih dhisik kita ulun paringi pusaka aran kalung robyong. Tampanana, Bagong. Ya apa kowe? Kalung kaya cuthik. Wis cuthik denggel kita. Iki pancen mung wujude kaya jemparing. Nanging yen to mengko entuk tamake ana ing mungsuhmu. Nggih. Mengko bakal malih dadi kalung. Ngoten Bu Kulun. Iya. Njar iki kula kena ndi Darawurku Dara? Ora. Kita mbok nyawulun jawi nandingi sartane ngundurke kridane Werkudara. Nanging mangerti ya Bagong, wektu dina iki bendaramu Drupadi mapan ana ing negara Giri Kadasar. Mapan ing negara Giri Kadasar. Dicidra dening Nalendra Giri Kadasar, ya Nalendra Yaksa jejuluke Prabu Kalasereng. Njur kula kan pripun iki? Kita budhal ning negara Giri Kadasar. Nggih, terus Prabu Kalasereng patenana. Nggih, terus gunakno sandangan keprabone. Prabu Kalasereng kita dadi ratu ning Giri Kadasar. Sabanjure kowe kepiye wae carane kita kudu bisa mbalekke ngundurke bendaramu Drupadi ning negara Ngamarta. Bagong wis kena wae ulun kondur mangkayangan. Latala iki ana pawongan sajak iki kawula cilik ngadangi lakuku nggonku bakal siram jamas ana ing Bengawan iki. Kowe sapa kisana? Wis tak takon karo kowe aku. Kowe ratu buta ta kowe? Kowe dasar kepara nyata. Sapa jejulukmu? Takon karo aku Prabu Kalasereng Nalendra ing Giri Kadasar. Kowe sapa? Aku Bagong. Ya kowe sing tak goleki Prabu Kalasereng. Latala kowe goleki karo aku eneng apa? Wis ora usah takon eneng apa apa ora eneng apa ora apa. Hah? Butuhe kowe saiki gelem balekke ratu Gustiku apa ora? Lho iki sapa? Kowe iki sapa kok kowe njaluk kowe muni kaya ngono? Alah ora sah sok ngapus sing kowe. Edian. Ampuh tenan ya pusakane kae mau. Sekali kepruk modar. Asalele tak duduk tambah pedet ulang pedet iki bacekno ora nek sing turu iki ya sesuai aplikasi sing didhawuhke karo Pukulan Rada jarene iso manteni Prabu Kalasereng sandangane kanggo ya tak nggone kaya ngapa aku wangun para nggo sandangan ratu. Ana kuning Kurawa Prabatri sang Abimanyu asal oleh seplet emungan
ora apa-apa ngene-ngene oke. Online Shopee. Ora urusan. Anggere anggo sandangan ratu, sak dadi ratu ning negara Giri Kadasar. Iki sapa kanggo sandangane ratu Gustiku? Wis aja. Kakean gunem sing tanpa guna. Ya iki aku. Oh, sik jenengku mau sapa ya? Prabu Sukir. Oh, Prabu Sukir. Ya Prabu Patokol Bawarsari. Aja kali nek nyebut jenengku Patokol. Patokol Bawarsari. Aku sing wis nelokke ratu Gustimu. Ratu Gustiku Prabu Kalasa ngendi? Iki nak areng goleki. Wah! Wah! Waduh. Ambo to aku. Waduh. Edian. Ora edan iki tenanan iki. Waduh. Lajeng panjenengan menapa badhe dados nalendra wonten negari Giri Kadasar? Ana pancen kudu ngono ya. Ngono sisan ra apa-apa. Sinuwun kula nyuwun pangapunten. Dereken ing Taman Keputaran Giri Kadasar. Utama ngambar-arum sang kusuma nuwun sewu menika sinten wonten nalendra teka kulukipun gegeden wus ana cewek iki diajeng garwane wong kathah. Sapa jenengmu Wara Drupadi? Jengandika sampun priksa kalian. Wis wae. Wong kowe kondang kawentar, aku sak ketemu kowe nggon video-video kae kok. Napa lho? Alah kae lho. Sing didoni bareng lho. Ngawur ora. Iki ngene. Ratu Gustimu Prabu Kalasa wis tak pateni. Lah saiki sing dadi ratu ning Giri Kadasar ora liya mung panjenengane Ningsun. Ya sing dadi calon garwaning diajeng wong ayu. Kula. Ya. Ayo. Drupadi. Tampanan katresnanku Drupadi. Sewu sinuwun kula dereng tepang kalian panjenengan. Aja tok ora ngerti kowe. Ya iki Nalendra Giri Kadasar Prabu Patokol Bawarsari. Sinten Patokol Bawarsari? Sinuwun Prabu Patokol Bawarsari. Ayo arep kleru to kowe, Ngati-ati nyebut jenengku. Nggih. Piye? Gelem tak rabi apa ora kowe? Kula purun dipun jawab kalian jengandika nanging kula dipun paru langkung rumiyin. Oh ya, poligami. Nggih.
gampang. Ratu bagus kaya aku. Golek wedokan 1 2 3 4 5 gampang. Cepet pisan entuk tak rabi. Mana kabeh bareng iso. Dengan kekuatan anime. Sing ngandika menika iso. Sapa sing kudu tak maru? Sapa sing kudu tak rabi luwih dhisik kanggo maru siliramu diajeng garwaning wong kathah. Mboten sanes kejawi putri saking Jodipati pun Dewi Werkudara sinuwun. Wanutiya yuta mengembererim sanggu suma no. Ya tak marune. Waktu dina kuwi aku ora arep kongkonan pateh goblok iki. Mangkat dhewe nak maru Dewi Werkudara Drupadi. Lali engko sih. Manjingan ning nggon akeh. Iki jenenge tumuli. Watu le nemu ning nggon. Nggih. Nek mlebu. Alon-alon ning lebok enek seret di anu sih. Apa pripun? Jarekmu nyinceng pupumu ketok. Dewi Werkudara. Dadi garwaku Yai. Gonjang kancing langit kelap-kelap kadang Nirkinjang alis ricang mawe gandrung Wah, ana ratu edan wis apa? Takon karo aku. Ya iki Nalendra Giri Kadasar. Aku Prabu Patokol Bawarsari. Patokol Bawarsari. Iki dasar para nyata. Sapa kowe? Takon karo aku Werkudara. Lah iki sing tak golek Dewi Werkudara ya iki. Wah, edan. Werkudara eneng apa? Kepiye? Nggonmu goleki kelawan Ponokawan Bagong kepiye? Wah, ora ketemu. Loh. Ora ketemu kepiye? Malah aku ketemu ratu sing jeneng Prabu Patokol Bawarsari. Jare arep ngrabi kelawan Dewi Werkudara, aku ora trima. Werkudara diwedoke. Nek atase Werkudara iki satriya Jodipati, aku ki cetha lanang. Kok dianggep wedok? Nah, tantem ora dirasake.
malah kono ngantem aku pisan akun jengkelang diketak untal iki piye sidang kakangku mundur Yayi. Dang jaga tumungep mungebaneng sapu caing ukir martabak selera kening soroteng lampu megalan gunung Edan iki ana ratu kok sandangane teng pletot ya ben. Sapa kowe? Kowe wis ngerti karo aku ndak takon karo aku. Lho, ora aku takon kowe iki sapa? Kowe wis ngerti karo aku. Ayo gages lawakku teles kabeh. Kowe apa sing jeneng Prabu Pathokol Bawarsari? Lah, kene ngerti. Kene ngerti nek aku Prabu Pathokol Bawarsari. Kowe ngerti ta? Nek kowe wis ngerti, ngapa ndak takon karo aku? Lho mrae wong ketemu ning dalan ki takon. Oh ngono. Iya. Wis nguyak-uyakan Dhewe Werkudara. Dasar para nyata. Kowe sapa Prabu Kresna? Kowe wis ngerti ya karo aku. Oh iya. Wis. Ora saneka-neka tumindak mayuh. Ayo Badar. Badar putus sing sak mestine. Badar putus sing sak mesti wak kandhake bapakmu lho kowe. Alah iya nek. Nang arep mukti sedhilae kok ora oleh. Mare emosi. Sakit dadak dadi ratu barang. Lah opo kula neraja kok? Anak kula menawa niku kula ming sendika dawuh saking Wangpi kula neraja ngendikane nek kepengin Dewi para Drupadi kondur kula kedah mateni Prabu kala wereng. Oh ya ora ngono carane. Lah kula ming manut dawuh kok. Diomongi ngayal. Dasar kau keong racun. Baru kenal ngajak tidur. Kakang Semar iki anakmu polahe kaya ngene iki piye Kakang Semar? Cara ditata krama ku ya ngono kae. Sing akon dadi ratu barang sapa? Sing akon dadi ratu barang sapa? Kok kowe neraja, kula ora arep dadi ratu janjane. Ya wis. Ngono kok emosi rame. Lah banjur kepiye kabul kawusanane Yayi Ratu ora Drupadi? Ah niki Gusti medal Gusti. Suwe merah metu-metu ya. Aku kudu dinganake iki. Bagong. Pripun krasa? Krasa padake. Warane raja Mansama. Kula pentoke. Medal Gusti Ayu. Iya. Lho teng pun sih matur nuwun nggih sami-sami.
Piye lah dalah lah kok ana-ana wae lelakon Werkudara saponi. Ya neka-neka wae ta ya. Wis cetha kula ki ra ndek salah apa-apa, kok kon mateni, ha? Dawuhe Durna bapakku ngono. Ha, dawuhe Durna bapakmu. Ya beda karo dawuhe bapakku. Senengane kok ngawur ora. Oh, nek wis kaya ngono kuwi sapa sing tanggung jawab? Semangkean ora. Adicara sak menika sumene. Ulur wektu. Cah kok neka-neka ora. Lah Ndara Werkudara nika mangrampungi nika Durga. Durga sapa? Seneng angger kon ngetokke Durga. Padune arep ketemu ta kowe, Men? Ha iya. Lah mangrampungi Ndara Werkudara.